bocah kanong para pilih. Alah. Alon-alon to ya. Jongor ora. Ayo. Nyuwun tambahin pangestu. Oh, toh. Yo, la bala yang ono. Iso apa ora kowe?
Iki lho nganggo mic iki lho cepeng-cepeng ngono. Wah, wis cepake rono kok dadak. Kancane iki wis minggir. Urung disumat lho. Nah. Kancamu iki wis minggir. Terus salahku nggon ndi? Lah mbok jejeg ngene kancamu. Sepurane ya. Berarti awakmu aja ning kono. Lah ning ndi? Minggir. Kono ya. Kono. Oke. Wong enek wong arep joget lho. Oh, kowe nyisih tadi. Arepku lho Ya jajan. ya. Kowe kok nyisih ro? Heeh, wis nyisih yo minggato. Ora sak jarakku lek pancen aku keliru ki omong ngono. Iya. Ojo sampai kowe ki jarak aku terus mengakibatkan ludiraku inggil. Ludira inggil. Lho, Ludira apa? ludira ki apa? Getih. Lah yo inggil ki apa? Dhuwur. Lah yo darah tinggi. Walah. Ojo sampai mengakibatkan aku darah tinggi ngono lho maksudku. Ya ora ning ngono iki tunjukkan. Iya tak tunjukne kowe ngisi yo. Ya. Tenan Ojo ya. nang ngono. Tenan iki jajal tenan. Yo Kowe jajal tenan. iki wis sore. Wis sore. Yo to, adewe iki kudu andum wektu. Heeh. Adewe iki kok nang kene yo kudu iso dodehne jogetan. Ya. Atraksi. Mergane Atraksi. nyapa? Apa? Selak TP iki nang Almutakin ngono kuwi. TP iki Almutakin. Ora ning ngono iki yo didelok wong kene iki ben adewe iki yo rada-rada yo iso joget. Yo. Heeh, yo wayahe sampean Mas. Ayo Mas. Loh, Kowe wong penonton kok iso mbok kon wayah sampean. tak kira lek iki pentule sing cete cemeng kae. Oh kuwi to. Ora pendole jati cemeng kuwi terah dasare ireng kok. Ayo. Ya. Iki Arep salto. ketemu, Pak, ya? Langsung salto apa? Yo joget sik to, Oh Pak. joget saya. Kendangnya Mas. Kendangnya diapakne? Lah, nyapa kendangnya ditabuh ya? Lah terus? Lah terus piye ngono? Dolen. Bentang Sak lagi, Pak. mungen joget iki tabuh dhisik Iya. kendange. Iya. Penteni kendang lagi joget. Ayo tepuk tangan, ayo. Tepuk tangan. Nah. Irih ngono irih renek menungsone ning ngono. Ora enek. Ora enek anggepane renek kuwi. Oh YouTuber iki jak omonge panggah angel Mas yo waras. Piye? YouTuber panggah angel jak omong Mas yo waras iki. Tepuk tangan toh. Wong urung atraksi kok salto tepuk tangan ki lho. Loh, ngono ki ben aku semangat. Wow. Jadi ki tepuk tangan ben aku mendudah semangatku. Jadi Menggugah. tepuk tangan dulu, Ya, terus gugah, salto. gugah. Didudah. Tepuk tangan dulu salto. Tepuk tangan, joget, wet. Wet. Mari ngono kendangnya diangkat, wer. Duncale raimu. Kok terus kendangnya diangkat piye? Kok diuncale Lah barang piye to, Pak? jare diangkat. Ojo diuncale saiki. Lah nyapa? Sok mben ae dina Senin. Nyapa kok dino Lek Senin? saiki Puskesmas Ngadi tutup. Kok Digo neng ndi aku engko? kowe kok apal men puskesmas tutup Apal iki. jadwale Puskesmas kene apal. Ayo ditunjukkan. Ya. Sing Dek iki praktek bedah itu. Nah, Hai, urung net. dikendangi Kan tadi sih. kendang dhisik. Aba-aba nono, aja Aba-aba. langsung kowe joget. Kaya kliru neh ngenteni apa? Ngenteni diaba-abani Ora no. usah dinteni. Lah nyapa? Terus? Sing ngendang wis gawa montor dhewe. Oh iya. Dadak Ya, kok wis. ngenteni to, Pak. Iya kan? Iki odo-odo kendang. Hah, lho. bisa. Tung tung Dah dah. tung dah dah. Gendung. Masih kenong gong nyusul somprete. Lah nyapa ono. Lah piye? Tapi ya, Net. Kuwi lho. Kaya ning TikTok kuwi lho, Pak. Di dompet. Enek cah Ono sing viral kuwi to. Cuma aku ndak laras mesti adi. Ayo, joget dhisik. Atraksi. atraksi yo. Tepuk tangan semuanya. Nah. Oh jadi tepakane bapak. Ah, wis tepukno. Tepukno wis. Ben marem atine. Marem ya wesan. Ya sik iki lho bapak manut karo ganungan. Ya, sik to. Ih, kendangmu ki urung muni lho. Ya wis yo ono. Sing apik. Dung. Setu. Bareng karo tobele. Rene otak tempiling. Husa. Ini apa Pak tabane? Kuwi ganongan kok kamu digetek ngono malah ya. Lah ya tabane kok ora kaya kowe to. Lah sing apik. Ngene lho Pak, ngene lho Pak. Kaya iki mang. Dadi
Aku nang kene to. Heeh. Kendange tung tung. Tak tak. Oh. Ngelik larasnya ngelik. Lah, lek wis, Wis. jenenge wis, Heeh. barono kono. Kono. Ono ndi? Kuwi Masjid Al Mutakin. Allahu Akbar Allah. Joget dhisik to. Iya iya Pak, tenanan iki Ayo, Pak ya. sing apik. Ayo Mas. Sepetan ngomong. Sing apik. Yo. Nah, iki lho. Iki lho bener ragean. Lah bar ngene kowe solah. Ngono lho. Tepuk tangan semuanya. Jadi tepuk tangan yang mulia, dulur-dulur. Kowe apa nyandi? Yo kan kene. Lah tapi saltomu prene dhuwur nyapa kok mudhun barang. Kan kene bener. Kok pintu masuk? Itu masuk. Nah, mari ngono kan ngene. Heeh. Oh, ngene kan ketok gak Gerak, Loh. gerak, Oh, wajahku lak keren. Oh. Ora mit. Lah kuwi ora kok malah gagah kereng ora. Lah piye? Oh nyolong pitik malan. Wis sing kereng. Ah, ngono ketok kolok. Ah. Iki PC kuwi. Sing dolar. Ngono lho. Ah. Wes. Delok-delok. Mas Jumen, Mas Jumen. Wis Wes, sumen. wes koyo sing nyeleng mang to, sing dadi Disumen, nyeleng. disumen ndase tok ae kayak sampul. Kok disumdase tok. Tangane sing gagah lho. Mit. Ah, gagah. Ah. Oh, Oh. mlaku. Hoi. Kuda-kudane rada pendek. Ya, udah. Nah, mlaku. Tangane dhuwur. Yo mlaku. Lah. Kitik. Piye to, Mit? Yo sing apik si joget dintane kendang sing apik, atraksi joget Iya. dhisik. Nah, yo. Ayo, Mas. Sing tenanan. Oi. Oi. Oh, ya. Iya. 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 Lu. Yo, tepuk tangan semuanya. Maka kau tepuk tangan kan para barbar. Atraksi. Satu. Ya. Kita apik. Hati-hati. Yo. Ayo, on. Datang, lo. Piye to, Mit? Ora nutut. Ora nuntut iki wis kok ukur apa urung. Ora iki lho ndak nutut. Jembar koyo ngene lho. Iki papane jembar. Kena to iki? Kena. Mosok? Tak contonane sik. Aku kok malah bingung nyawang irunge to delok to. Wis nyeprok direng-ireng pisan malah saya ombo delok. Anu iki asbak kok, Mas. Kok koyo kenal pot Harry. Tanggapan ganong nganggo knalpot ning rai bareng ngopo. Ora apa-apa aku nggih kenapot. Dan apa? Lah kono nggih seker ning rayu. Ayo kan, contohnya. Ayo. Iya. Beri tepuk tangan yang meriah. Iya ono anu. Iya. Sebuah atraksi yang luar biasa. Lo. Dari seorang manusia
show. Sik to. Lek mu kondo mu balenono, lek mu kondo nyiarne mung balenono jajal omong. Sebuah atraksi Sebuah atraksi dari seorang manusia. dari seorang manusia Berkepala berkepala apa? Berkepala apa? Nyambe. Nyambe. Nyambe lho. Lho, siramu nyambe apa udu? Lah kok nesu? Lah duduk nyambe kok nesu kowe? Lho lek kowe rumangsa kaya nyambe ya monggo. Ya Pak ya. Ora nyambe dasar nesu yo. Oh ya wis nang leng. Lho, apa lagi? Lah aku nyambe saman celeng. Ayo. Lah rasa nyambe apa ora? Oh, anten awake dhewe iki bonbin kok ada. Kebon bina. Ayo, seto, Pak. Nyun sewu, Pak. Awakmu mung wis metu ganong. Wis. Aku ganong. Ganong. Iki mengi telu, Pak, kudune, Pak. Apa nih? Ganongane telu, Pak. Loh, mungkin masih tongkas. Loh, enek si tongkat. Lah kok keri? Kira-kira musike, Pak, musike. Musiknya? Musike sing Anu, Mas Otok ayo, Mas. Aminor, Mas, aminor. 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 Bentanggapan aminor. Gila. Awake dhewe mengi wong telu lho, Bos. Ya. Telu wong telu iki. Allahumma sholli ala sayyidina. Kayak piye to kayak? Kayak piye to kayak? Kuwi apa? Eh, Panggungnya kene lho nyapa kono lho. Mas, nyuwun sewu jenengan tone. Mengke nyangke ngompreng niku biasane. Niku copet niku Jenengan tone, jenengan usir. Jenengan kan medal. Wis iso belun wis bablas. Kene lho. Lah kok ndase kok. panggungmu ning kene lho. Panggungnya kene. Bah, nek petekan jan menyalarainya. Nyapa? Ning kene lho. Nyapa kowe kok wedi ki nyapa? Kene lho. Rini yo. Pak, Wong pampir iki terakhir yo lek kena srengenge wedi. anu Pak, ini Pak. Ah, Gano, iki mah ganongan. Ya? Ganongan. Kuwi tekene sapa? Digawa iki. Ya Allah Gusti Allah. Oh iya. Bocah cilik wedi iki lho antian. Ndi? Ya kok metu. Adik-adik Tom rada minggir. Samsung. Nggih, adik-adik rada minggir. Nyun sewu niki sing setunggal niki ambine kaya batang. Pinggir le, iki nyokot lho, Wi. Nyokot. Kene lho. Ngono apa? Kene lho, apa ngono. Malah mau penteleng iki. Kene munggah kene. Tunggu kong. Pringos iki. Iki piye to? Kancane macak ganengan nek ri. Tekenan barang. Assalamualaikum. Iki tabib iki kirae. Ya Allah, ini undangan kontine. Ganongane. Ganongan lho Pak, saya diceluk ganongan lho Pak. Iki tekan di Cetok kembarane alo. Lah, Kene. temu. Pak, Halo, Permisi. sabule DKK. permisi Pak. Mari, rayu rasanya kemarin ya Pak. Gila. Loh, Pak permisi. Anu niki wau kan jaranan. Niki wayahe ganongan. Kok sampean malah rene iki nyang apa? Wong tai lo cha peng jumbleng seng sing sun. Anu nyun sewu memakai bahasa Jawa Pak, bahasa Jawa. bahasa Indonesia aja. Bahasa Jawa, Bahasa Indonesia. bahasa Jawa. Jadi Jawa. menggunakan bahasa Jawa biar penonton yang ada di Ngadi sini ini Ngadi kita ponggok. Ngerti, Pak? Wah, ponggok mojo. Monggo, Ah, monggo, mojo Kediri sini. Biar paham dengan bahasa Bapak ya. mitong kate jalukan kowe gapokno ndiase ngono. Sepet tak kira. Wong tai lo sang fang. Seng fang sang jumbleng sing suwe. Sing sing sun. Pak, anu Pak, kalau nggak bisa bahasa Jawa, pakai bahasa Indonesia aja Pak. Bahasa Indonesia aja, bahasa Indonesia. Seng fang ngaceng sing suwe. Ceng sang fang. Emang ini, jadi ki awake dhewe iki kan urip ning Jawa. Iya, titik edang iki kudu diweki ramuan Jawa. Ora apa Jawa. Ben iso ngomong. Heeh. Aja. Piye ben ana? Wu ai ni yao wing shou wong sai wo ai
Wong sang wai sang fang Wang chang cheng sing sui Li cheng guen sing sui Monggo bapak-bapak, ibu-ibu bila mempunyai penyakit kadas kurat langsung beli salep di sini. Ini promosi salep loh, Pak. Promosi salep. Salep Cino loh, Pak. Wong kai leng chang wong seng fang Feng seng feng chang cheng chang kemu tang tong Jamune. Liceng sing suwe. Iki ramuan ciri khasnya jaranan rujak uyup sapa Asli ngerti? Jawa. Sapa ngerti bar diombeni Rujak, rujak rujak, uyup rujak. iso basa Jawa. Memang Ceng wong ceng wong iki lek adoh teko luar negeri yo ngene. Ceng wong ceng Ayo Oh kene. ceng wong ceng ma Ceng Ceng ma Sidik. Ginseng jamu enjok ginseng enjok kincok. Ginseng ceng Nah, titik. Ceng sing sui Iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mandi tenan lho iki. Ahlan wa sahlan. Warfi'anil azim wa anta muslimin wal muslimat. Wa anal muslimin wa anta muslimin wal muslimat. Wuzamratal mu'minina rahimakumullah. Idza qulta yawmal mudi'asir wal imamu yutubu faqad lagot. Iki demet tarap kok ngamuk iki lho. Sik dombe. Ki nyapo teko-teko nggo lincak. Wes. Soy. Ya ngene lho cah, ora mau mbeni ora mau. Angel. Wah. Ombena. Kudu ngombe. Apa kuwi jenenge? Rujak uyup. Alah. Rujak uyup. Kudu ngombe rujak uyup. Mau selisih siawati di siawa. Mau selisih siawati di siawa di siawa. Kok pindah kanggo namu. Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing nyauri kancane, gepok sahur dhewe. Arab ora sitok. Apa iki? Hari yang mantap. Lah mesti Pak Bapak iki lho. Jelas iki wesan. Dus ngono. Lah ya jelas. Hari yang mantap. Pedes iki, Dos. Pedes ya. Tak nyapa sih ya. Apa sih? Amit, pedes ya. Pedes iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore masyarakat Katang Kediri. Apa? Ndi? Kleru iki mau. Monggo. Aku mau dianggap ning Katang ya kamu. Lho, sampean tak ning Katang to? Ditanggap ning Katang. Oh, ya wis budal rono. Kliru. Wis kene ae ning kene, masyarakat desa Ponggok. Iki sing anune Joshua kuwi to? Jarenane Joshua kuwi lho. Joshua Banci. Oduh. Joshua kuwi lho. Kuwi Joshua Permadi. oh Joshua Permadi. Nah, disapa masyarakat yang sisi timur atau sisi kiri panggung. How are you today, my brother and sister? How are you today? Hah? Apa? Pakai bahasa Indonesia saja. Karena penonton atau audien di sini ini ada dan juga ada, artinya ada anak kecil, ada orang dewasa, ada remaja dan juga ada lansia. Jadi kalau memakai bahasa Indonesia yang baik dan benar, insya Allah akan mudah dipahami. Jangan lupa karena mendung sudah mulai datang, Gosok gigi. karaken dan tintasi nggih Bu. Nggih. Kalau ibu ngowenak nih, Ya, kene tak jaranan Bu. ngentasi Nggih. karak. Kasih. Penak nduk jaranan kok kono ya. Oh, karo ngentasi karak. Nggih, disapa, nggih. Ayo. Pripun kabare ibu-ibu?
Pripun kabare? Pripun kabare ibu-ibu? Bapak-bapak? Ya Mit, biasane Mit didongakne masyarakat Ponggo. Nggih, dadi nyuluh kodhok neng cedeke pasar Ngadi. Ya. Mugi-mugi seluruh masyarakat Desa Ponggo pinaringan banyak rezeki. Amin. Allahumma Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli. Monggo, tangannya diangkat sedaya. Nggih, monggo niki didongakne. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa Amin. afiatan fil jasadi wa Amin. ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rezeki wa taubatan qablan wa Amin. rahmatan wa Mugi-mugi masyarakat Ponggo sedaya sehat selalu. Amin. Rezekine lancar selalu. Amin. Utange ndang lunas. Amin. Ge utang neh. Lah bar padungane lunas kok kon utang neh terus kapan Lah lunas? jenenge apik kan iso lancar utange. Yo, maksud iki didongake muga-muga pinaringan banyak rezeki. Amin. Pinaringan sehat selalu. Amin. Pinaringan umur yang panjang. Amin. Dan kehidupan yang berkah dan barokah. Amin. Apa meneh warga dusun Setono Rejo ngene iki. Pemudane kompak-kompak, Ayu-ayu. ayu-ayu. Halo, anu. Di. Sing sende ning tembok lho. Iya, iya. Ayo. Ayo, Ayo. Jalma lagi. Bolo. Jalma bolo. Oi. Di. Ayo yo pisan kas. Halo, sing semende lho. Walah. Yo yo. Ada prene. Ayo. Alah sing nyekel teh poci iki ta. Ayo ya. Nempel lho. Ayo. Mungkin aku. Ayo. Aku kok sir dadi temboke to aku. Ayo. Ayu-ayu karo ngene. Ayo. Ngene lho, Mas ngene ya. Ning jaranan kuwi wonge rena-rena. Ana sing dinteni mergo tarine, tariane. Ya to. Ana sing dinteni mergo atraksine. Nggih. Enek sing dinteni mergo penyanyine. Nggih. Ya to. Jalma Pranajaya ki ya Duwe iso artis. nyugone kabeh. Duwe artis. Duwe penyanyi. Ora percaya. Alah. Ayo Mas meliput. Toto, ayo disepoti Mas. Kita panggil artis dari Jalma Pranajaya yang sudah melanglang buana dari mancanegara bahkan dari luar negeri. Bondan Palupi. Oh iya padha iki karo iki. Oh iki kok jebule iki parani pasti. Botonen dak, botonen pisane, pisan. Botonen dak kadrak, botonen dak. Mendeleng. Tibakno sampai mlebu Radio Andika barang kae temune tibakno ning Ponggok kene lho. Goleki Mase nyatuk ya sitok iki laire ning Ambon lho. Niki bapak iki laire ning Ambon. Dadi turunan Ambon iso kaya ngene iki. Lah niki laire teng Jumbleng. Mulane rupane ngene iki. Jumbleng sing suwe. Ini dia. Kita panggilkan artis papan atas dari Jalma Pranajaya, Jalma lo bolo. Itu nih Pak. Uwer. Jalma bolo. Oh iya. Pisan kas. Jalma bolo pisan kas. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Penak lek suaramu. Suarane penak kaya adan ning Indosiar lho. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah, suwantene Mas Ambon memang sae. Niki riyen teng Al-Falah niki pundi? Ploso. Ploso niku 3 tahun. Teng Lirboyo 2 tahun niki Mas Ambon niki. Boten ngaji, boten mondok, Ora penak. dodol pentol. Lah ya toh. Teng ngajine ngoten lho, dodol Ora pentol. penak, blas. Mulane suwantene penak. Menyapa Ci? Ci. Lho, mosok ini badut barang. Ayo, Mas, disepoti ya Mas, sing penak sareng-sareng Jalma Pranajaya. Hei! Jalma bolo.
Astagfirullahaladzim. Allah. Penyanyi ini loro ayu-ayu, munggah lah kok digonceng karo munyuk. Astagfirullah. Masa Allah, ternyata kopel. Tibaan loh, sampean Kita couple Mas Ambon, ya ampun. koplo. Rupamu. Jabang bayi. Sik. Iki Mas, mahkotane Mas. Dibalik Mas. Jabang bayi. Nah. Malah kayak Petro ya. Sik. Lah kok malah koyo brutune pitik horen. Iki mau bocahnya gaya sunscreen ke kandelan ngono ta. Nggih, enggak, ini bukan sunscreen. Apa? Ini asli loh. Loh, bingung loh kayak bingung. Lah hilang otaknya. Nggo iki ben padha koyo penyanyine delok. Ngene kan Wes, kuning. tengah. Sama ning tengah. Ambon ning tengah. Lah, Dah, nyuwun wes. sewu. Mbake penyanyine Mbak Anggi nganggo busana kuning, Ya. kombinasi hitam. Iya. Terlihat sangat cantik menawan. Nyuwun sewu yang satu bareng asma sinten? Bunda. Mbak Punda. Bunda. Punda. Punda. Ya. Oh, ini saya sebenarnya sudah terasa. Mbak Punda ini pundaknya kok ada 4. Tuh, 4. Ini 1, 2, 3, 4. Ora Apa? kena, Pak. Ora, Pak. Ora wani. Oh yo, ora Nggak wani wani. mulai. Mbak Anggi Mbak Anggi ayu, busananya kuning kombinasi hitam. Mbak Punda yo ngono, kuning kombinasi hitam. Dilihat dari kejauhan, sangat tampak cantik dan manis. Saman, rodok maju, kuning. Iki mustokone iki nganggo merah, wajahnya putih campur ireng. Madep neng kamera, nah disawang malah koyok madu mongso bosok. Itu bunga apa sih? Mana? Itu Ini, Ya. ini bunga kaktus. Oh, ini. ya. Mas Ambon gimana ke sini jauh nggak? Jauh. Ya Allah. Jauh. Sehat ya Mas Ambon ya. Jauh sini. Jauh ya. Jauh sekali. Alhamdulillah. Jauh banget nih. Gua mah capek kalau ke sini. Nggak mau ke sini lagi, jauh banget nih. Aduh mah, aku capek nih. Kamu capek? Itu penyanyinya diajak satu, no? Kamu yang itu aja, Met. Iya, nanti dimarahin itu kalau itu. Lah, Kalau gua ini mah. Nah, kalau di panggung harus profesional. Di panggungnya apa? Di panggungnya apa? Milik bersama. Kasur enek, Mas. Kasur. Nyapa kok dadak nganggo kasur? Milik bersama. Wah iya. Oh, bener. Ya. Iya. Loh. Kowe nyapa? Maksudnya kasurnya tinggi salto. Piye? Nyanyi ya? Nyanyi ya, Bu? Sama request apa? Adan? Request apa? Ibu-ibu yang di sana Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Bu, aja melas-melas to wajahe. Sampeyan iki lho. Bu, sampeyan lho aja melas-melas mesakne iki. Pas karo lagune. Ayo, lagu apa iki? anu kita coba yang duet aja. Aku kan belum tahu suaranya Mas Ambon kan. Ayo. Bocah cilik. lagi. Sampai nih biasanya sampai. Aku sampai. Jejen mare. Sandangane rasih Tumindae bedeng. bocah cilik jajan lare-lare sandangane rasih
Tepuk tangan buat Ya Mas salam. Nyapa tong Rumi, nyapa tong Rumi. Terus no, jejer. Jejer elek elek sandangane suwe Gue nih koyo telek. Ser, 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 ser. Aja ngisi-sini. Aja ngisi-sini. ojo ngisini-sini ngono lho Pak aduh iki nah iya toh karo mbak-mbake penyanyi Mbak Anggi karo Mbak Punda Sik tur. apa Sik tur. sik tur sak tur maksudnya karo Mbak Anggi karo Mbak Punda iki kudu iso dudohne suara emas Dudohno, Mbak. ah Ndang bukaan tok lo. Dudone sik. Ndang bukaan tok lo. Dudoh lo, Pak. Jarene kon duduh nih. Suarane. Oh suarane sing dimaksud ki Paling lek suarane. dudone ya sak. Au, Yo, Au. au. jalmo bolo. Apa? Sembarang. Apa ya? Duet karo dhewe duet. Duet. Apa aduh dudek lah sido. Selain dirimu kasih, tiada yang lain lagi. Tempat untuk bersandar diri, mencurahkan isi Apa kok? Hati kok. Oke. Yo, saiki manut kono. Apa manut kene? Lo jual gue beli, Bro. Au Jakarta. Anu, pupusine longso iso gak? Yo. Ral. Oh, gak iso. Guyuk-guyuk bararo. apa soale jalmo bolo Oh, duduk kuwi. Duduk kuwi. tak kira kuwi kok Urung wingko lek wis muni. Saya apa ngono. apa iki? ya Pak apa iki satenane Tak unjukake. apa iki satenane takdirku sing angel ngamen papat ayo Ngamen papat ya. No. Ngamen papat ayo. Ngamen papat senam yo. Senam ya aku. Senam iso to, Mbak? Aja mok ono nih. Aja mok ono impan pecah wingko. Pecah wingko. Aja, Mbak. Ya Allah. Plastiknya pecah wingko. Aku wis aja mak ngono nih deh kene tak ngono nih bar iki banding spesial neng desa Ponggo. Heeh. dusun baran kene iki jan luar biasa. Iya. Dalam rangka jalmo ki tanggapane lak ra leren-leren, ora prai-prai. Alhamdulillah kelakon sore iki iso ngenyari gapura. Dapur roti. Iki senajan mek 2 meter. Iki cek bakal iki. bandengane pira met 18 ngono. Bantengane alhamdulillah mboten saged dugi niki mau. Alhamdulillah bantenge wedok manak. Sirahe Dadi- pecah bantenge. Sik urung garing jahitane, Pak. Dadi ra iso dugi. Nggih. Amin, Monggo Pak. saran-saran Jalmo Pranajaya, Dusun Baran Desa Pokok Cek. Mojo Kediri, Jawa Timur, Indonesia. Pak Sotok sikat. Yo. Jalmo Pranajaya. Soalnya apa? Jalmo bola. Jamu belum.
kunjung nang ora mempan Kedukan kali Dengan ngewi saya indah aku bunuh diri motor santuri temenet nomor satu ene bocah kedewe komorene tak rapine aku penasaran hoyane artis yang turun dari sedan aku pusing oh balik-balik tau mbak asoy lali yo ya teko kebonan ta lagune lawas mas Jeleng. piye oke tadi ada permintaan dari panitia katanya lagunya itu nggak apa-apa mas aman toh kok kadung dinyanyekne bakno gak oleh aman ya oke ya begitu dia Tenan ra iki. Oleh ra? Ora oleh. Oleh ora? Tenan ora? Iki wau saking panitia ada permintaan, Mbak. iya Lagunya sing lagi viral. Ya toh. apa Ha ini? toh? Sing lagi viral saiki kuwi lho. Ha toh? Roh ora? Ndak roh. Iya to kok ndak roh ki. Sing viral kuwi lho. Nenono nono nenono Nunu enono. Maksudnya ki role ngono kuwi nadane. Kok nunuke nono kuwi. Oh ya, gila. Agama. Nggih, anjay. Gimana anjay. Oke, sareng-sareng Jalma Wonorejo.
Jalmo Jalma Wonorejo dia. Jalma Wonorejo. Jalmo Pranajaya. Jalma Pranajaya. Jaya. Jalma Bala. Jalmo Bolo. Ya. Elja Pro Audio. Mekarlah bunga terakhir. Dulur-dulur, ngapunten dinyanyi. Ngapunten. Tanamkan sabar saudara hingga nanti bersama dengan hati bersinar di dada selamanya hingga hancurnya semesta. Jalmo Pranajaya. Urung. Sik enek tari kewan alas karo rampokan. Heeh, nggih matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Menika artis dari
Jalmo Pronojoyo. Pun Sesaat mulai. lagi Mulai. Heh, pun. Kok mau kan Pun mulai bar. ki nyapa? Pun bar mulai. Urung. Kan sing gelem mulai. Pun bar. Bon. Iki ki sik enek tarine. Tari bonbin. Kewan ki lho. Ya. Oh, kewan alas. Ayo yo. Ayo. Ayo. Matur Jalmo manut. bolo. Jalmo Pranajaya. Jalmo Bolo. Kering sawirapene pasewakan agung. Ratanira dening Sang Prabu Singa kumbang ngandelak lenggah dimangan Suraraya. Ayo. Sepi durung bisa netra kagoda meremang ayah angger itu ati kawitane mung sepratna jaraku yen bakal nuwuke tresno
kadung lara sambat sapa rinuni sing tak puji aja muga bisa